Sing mobile pinten niku? 3. Kayak sam niku pripun? Sepeda motor Kak. Mobile 3, sepeda motore kali. Nek sak menika pun rampung napa nggih tasik rusak? Mboten. Mobil-mobil niku tasik rusak napa? Mobil niku mboten patet rupane keblekan napa niku? Jenenge. Anak kabeh gak ketok iki. Gak ketok. Terus sementara ini tinggalnya di mana? Di mertua. Jauh sebelah. 50 meter. Dari rumah saya 50 meter. Kurang kan. Sik dilakoni sik saiki sesuk. Terus mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimudahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Desa Wagir Kidul, Kecamatan Pulung, Kabupaten Ponorogo. Pak D akan mengajak sedulur semua untuk melihat bagaimana perkembangan pasca bencana alam longsor yang terjadi di akhir tahun 2025 kemarin, tepatnya di rumah Pak Marjugi dan Pak Jemirin yang sempat terkena musibah. Oke, bagaimana suasana juga kondisinya saat ini lor? Ikuti terus videonya. Sumangga. Sanjange rumen enten daleme enten mriki ta. Nggih. Gek terus sak menika pripun? Daleme nggih kependem niku. Kependhem enten jero, mboten dianu. Nggih sing dipendhet sing carane sing kenging dipendhet lelek daleme omahe ngene keblek. Oh, dadi dijarne enten mriku enten griya enten lebete anu niki, sitine iki. Nggih. Tapi nggih mboten ageng griyane niku alit lek upama gedhi pangkat ketiba. Oh, ngoten nggih. Gek sak menika manggen ten pundi? Enten ngene anu sing griya ler ngene bangkoni. Bangkoni. Nggih. Daleme Pak sinten rumen kula nggih nate mriki lho. Pak sinten iki sing kagungan Marjugi nggih nggih. Marjugi. Oh, dibiarne ngaten niki nggih. Nggih. Gek panjenengan daleme seniki. Nggih. Nika pas longsor nika mboten anu nggih, mboten ngaruh teng daleme panjenengan. Anu
Gini namung mriki iki Mas. Oh, sing dalem kidul niki nggih sing Niki telas niku satu. niki berarti dibangun enggal nggih Bu nggih. Dalam Niki bangunan enggal niki. bangunane enggak lho Mas. Dibongkar total. Itu nggih gendeng apa-apa. Oh, sing ajeng niki. Saya sak monten niku. Rumiyin kula kok mlebet iki kadose anu napa jenis core kados bendet-bendet niku pripun? Mboten terima core. Sedaya niku cor mriki telas. Oh. Oh, dan lek niki daleme nggene Pak sinten? Jemirin. Pak Jemirin. Sing mobile pinten nika? Tiga. 3. Kayak sak menika pripun? Motore. Beda motor kan. Mobile 3, sepeda motore kalih. Nek sak menika pun rampung napa nggih tasik rusak? Mboten. Mobil-mobile niku tasik rusak napa? Mobil niku mboten patet rupane keblekan napa niku? Jenenge Mboten saged didandani dandosi malih Bu nggih. Keng ngoten wis timbangane tinggi dandane guak mriko mawon. Oh, dol rongsok pisan ngoten. Sak nggih, sak. Sak mampune rupa niku ngoten. Oh, nggih nggih nggih. Mriku wis gah mikir atus ngoten niku dandak-dandak niku pun. Tasik sederek Bu berarti Pak Marzuki mriki kalih panjenengan. Kula to. Nggih. Napa nggih tangga naman? Nggih. Oh, tasik mau nggih. Mriki niki malah dulur nak dulur. Nak ndulur kalih Pak Marzuki. Kalih rakyat kula. Oh, kalih panjenengan. Sing mriki kalih rakyat kula. Niku nak ndulur. Dulur nak dulur sing kalih. Mriki Pak Marzuki nggih. niki nggih namung mambu-mambu rada tebih ngoten. Anu sing sederek nak dulur paring. Pun nak sanak nek kalih kula. Nggih niku mambu-mambu niku nek. Nggih Iki nggih. niki leres jenak dulur. Tasik caket berarti nggih Bu nggih. Mboten niki lek griyane rumiyin niku ukuran pinten lho Bu? Kula ki nang tos lho Mas wong wedok. Nggih namung rupane sak monten niku ngoten mawon. Sak nika dalem sing niku menawi. Yo niku namung sak entek lesiran. Oh, mriki duga Lesiran kidul nggih tasik mriki. Mriki niki tasik latar wiyar. Namung sak niki separo niku. berarti griyane rada mundur ngoten Bu nggih. Mboten ngoten lho Mas. Pripun pripun? Ngaler ngidule niki omahe niku separo. Oh, Sing ngoten. lor niki carane niki Rumiyin saking margi niki munggah ngoten napa sak anu rata keng margi? Rata. Oh, rata keng margi. Berarti ngandhap mriku nggih. nggih. Ini lho bekas rumah Pak Marzuki yang niku bulan pinten ta Bu lek longsor niku? Lah kula mboten Enten kalih wulan nggih. nggih lebih lho Mas kowe gawe omah adipun niku dadi nirasasi. Berarti enten 3 wulanan langkung berarti. Nah, yang pernah longsor kemarin di Warung Bung, ini kondisinya seperti ini untuk rumah Pak Marzuki dibiarkan tertimbun longsoran ini ya. Seperti ini karena kalau untuk mengeruk itu biayanya enggak. Dan mungkin untuk materialnya udah rusak banget ya. Dan kondisi rumah Pak Jemirin yang kemarin sempat viral, ada beberapa Pak mobil yang ikut terkena material longsoran itu seperti ini udah alhamdulillah udah dibangun ya. Yang bagian depan kemarin rusak parah. Ada 3 mobil, ada 2 sepeda motor yang tertimbun. Panen Bu nggih? Nggih, pinarang. Matur suwun. Pantune kok kados pripun niki? Niki ceritane ngaten. Pripun? Ning ngarek. Nggih, Jawa. Sing lemah ndur jelek wangan banyune ageng niku gendah ngebeki wangan. Dadi setengah wangan sabuke wangan iku akeh. Teng Sabin. Oh, lelep nggih. Nggih. Nah, Wancine ngedai seperti ini. Tapi mboten tukul Bu nggih. lho kesei ingine lho Mas. Enten Niki berarti lek umure niki kirang ngoten. Dereng wancine panen napa pripun? Sampun wancine ngarek kan Oh, saben. pun dierek tapi lelep. Oh, ngoten nggih nggih nggih. Itu sih enten kebon teng griya Nggih, niku. Yes, resikone niki wancine jane pun tigen lho Bu, tapi nggih Jawahe Tasik ngoten niki ya. Cuacane keng Kedah sabar, kedahan. Kanten lakoni Bu nggih. Nyun sewu kalih Bu sinten menika? Asmane. kula to. Nggih.
Bu Parti ala kita dalem mriki Bu. Lah kok suwepen ta Bu? Sami teng pundi? Piyambak lho Mas. Piyambak. Oh, panjenengan dalem mriki piyambak. Mboten kalih yogan. Kalih yoga, cuman yogane niku nyambut damel piyambak-piyambak niku. Oh. Terus niku nggih tesih sekolah. Sekolah. Oh, ngoten. Terus Nggih. yoga niku pun masing-masing kalih. Berarti lek dalu ngoten panjenengan kalih putu. Kula direncang anu sing yoga omah piyambak. Namung rencangi tilem. Nggih. Oh, berarti lek duduke panjenengan piyambak. Nggih, mboten teko Mas. Nggih, nggih, nggih. Nggih Bu, nggih panjenengan awet sehat Bu nggih. Matur suwun niki anune informasine. Bapak niki pun sedo lho Mas. Oh, ngoten nggih nggih. Pedangu? Anu 100 anu 15 hari. Oh, nembe ta Bu? Nggih. Oh, ngoten nggih nggih nggih. 100 bulan dina napa? Nggih, mugi-mugi kusnu khotimah Bu nggih. Ya Allah, Ibu Parti ini hidup sendiri loh, karena bapaknya udah meninggal. Sing tegar Bu nggih panjenengan. Nggih nggih mugi-mugi. Nah, penonton semua di hari Pak D ikut doakan ya. Mudah-mudahan untuk suami dari Bu Parti husnul khotimah, ditempatkan di sisinya yang ya sebagai umat muslim. Nah sedulur, sepertinya untuk video untuk konten kita di kediaman Bapak Jemirin, juga di bekas rumah Pak Marjuki, kurang lebihnya seperti ini. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya, supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.